Ayo guys, sarapan guys. Untuk esuk-esuk untuk rezeki ngene setilahane iki lho. Entah iki ana lepet, ana kupat, wis sakjangane. Iwake tak singgahno mau guys iki. Lah, yo kecemplung guys. Aduh. Iki uduk. Piye ngene iki ya? Oleh uduk sakmene iki ngene. Uduk ijeh dikeki iki. Apa iki? Apem bakar. Ceritane jare campur bawur. Lah iki gathukane kok jangan. Lah jangane kok ndoke ngene setilahane. La ilaha illallah. Iki terus kon ngapakno guys, ana iwak piring. Nang do rene nang do sarapan cah. Iwangi mangan aku, nek ora diiwangi iki ra ngentekno tenan cah. Sakmene iki ngene kok lho. Nek gur sak jero omah ngono ra ngentekno. Lah iki ukurung kupatku dhewe. Engko nek mateng. Nah, iki delok engkas mateng, guys. Lah terus nek mangan sing terterane iku mang piye? Lah kupatku iki dipangan soapan. Ayo cah, wangi mangan cah. Nang kakek ado rene, walah. Nah, sakmene kene iki, aduh nek ku mangan sing endi sik yo. Piye ngene iki? Rasa salvo karo basine, guys, gosong iku. Tah, kayak gak kepengen iki ya. Melenok ngene lho. Belah, Kaget cah kok. Lho. Terus mangan sing dhisik iki. Jane iki ana mine, kering tempe, kecap ngono kae ya enak, guys. Ya wis ra apa-apa. Wis gen do milih dhewe. Aku kok bingung mikirno ngene iki lho. Kok wis mblenger sik aku. Aduh.